A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hikam halaman 64. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sing jero dibaleni ar-raja'u ma qoronahu amalun wa illa fahuwa umniyatun. Roja itu perkara yang dibarengi ngamal, kalau tidak namanya umniyah, ngangen-ngangen atau menghayal. Roja itu harus bersama dengan perbuatan. Ngarep-ngarep surga tapi gak ngamal ke amalan-amalan suwarga, iku jenenge duduk roja. Ar-roja utawi roja iku makomun sarifun min makomatil yakin, makom kang mulyo setengah saking makom-makom yakin. Jadi makom yakin itu banyak, antara lain roja, ngarep-ngarep rahmati Allah, ngarep-ngarep ampunane Allah, ngarep-ngarep maghfirahi Allah, ngarep-ngarep pitulungi Allah. Itu jenenge roja apabila dibarengi ngamal. Dan roja itu sebuah makom yang mulia dari makom-makom yakin. Wa huwa utawi roja iku ya ba'asu bisa nangeake apa roja alal ijtihad fil a'mal, ing atase nemen-nemeni ing dalem ngamal. Jadi karena punya harapan kepada Allah, maka harapan itulah mendorong seseorang untuk benar-benar beramal. Kalau tidak membuat seseorang benar-benar beramal, maka rojanya itu perlu dipertanyakan. Itu roja apa menghayal? Kama kaya barang zakarnahu kang wis nutur sapa ingsun ing ma fil huzni ing dalem bab huzni, ing dalem bab susah. Li annaman krono temen setune wong roja kang ngarep-ngarep sapa man sayan ing suwiji-wiji, tolabahu mongko murih sapa man ing sayan. Orang itu kalau ngarep-ngarep perkara tentu ia mencari. Ngarep-ngarep swarga tentu ia mencari surga. Lah caranya mencari, ia mengamalkan amalan-amalan yang menyebabkan masuk surga. Kalau tidak mengamalkan amalan-amalan, namanya tidak tolab. Kalau tidak tolab, namanya tidak roja. Waman lan utawi sapane wong iku khofa lamun wedi sapa man min sayin saking suwi-wiji, haroba mengko mlayu sapa man minu saking sayin. Orang yang takut dari sesuatu tentu ia lari dari sesuatu itu. Kalau tidak lari, namanya tidak takut. Takut neraka, tidak lari meninggalkan neraka, namanya tidak takut.
caranya lari. Jangan melakukan hal-hal yang membuat masuk neraka. Itu caranya lari. Wa ammar rojaul kadhibu anapun utawi rojak kang goroh, alladzi kang yuftiru kang ngendoaki apa alladzi sahibau ing wong kang anduweni alladzi ngendokke anil amali saking amal, wa yujriuhu lan ngendelaki apa alladzi ing sahib alal maasi wa dzunub ing atase maksiat-maksiat lan dosa-dosa, falaisa moko ora ono apa hadza ikilah roja iku birojain kelawan aran roja. Ngarep-ngarep sing goroh yang membuat pelakunya itu kendu aras-arasan ngamal dan malah membuat pelakunya itu berani melanggar maksiat dan dosa, maka itu roja bukanlah aran roja indal ulama, menurut ulama. Ngarep-ngarep ampunane Allah tapi wani maksiat. Maksiat itu tidak membuat dia ketakutan, biasa-biasa wae, tidak membuat dia takut. Kalau begitu itu namanya roja yang ngapusi. Ngarep-ngarep pengen selamat saka ulo, mergo wis tau dipatok larane ndak karu-karuan, sehingga berharap terus jangan sampai dipatok ulo lagi. Ngarep-ngarep selamat saka ulo tapi kendel karo ulo, iku jenenge ngarep-ngarep model piye kaya ngono kuwi. Iku ngarep-ngarep pembohong. Wong ngarep-ngarep selamat saka ulo mergo pernah dipatok rasane loro ning kok kendel menghadapin ulo, jenenge gak ngarep-ngarep, iku ngarep-ngarep sing pembohong. Walakinnahu tetapine alladzi iku umniyatun aran umniyah, waghtirarun lan aran kebujuk billahi ta'ala sebab Allah. Jadi kebujuk sebab Allah. Allah tidak menegur dengan mendatangkan teguran, peringatan, azab, musibah dan lain-lain, membuat seseorang itu berani maksiat dan dosa. Ning ngarep-ngarep ampunan Allah, ngarep-ngarep ampunan Allah, karena Allah Ghaffarun maha pengampun. Jadi mentang-mentang Allah Ghaffarun maha pengampun, sehingga ngarep-ngarep itu tertipu dengan kata-kata Ghaffarun. Tertipu dengan kata-kata Ghaffarun, bukan Allah penipu, bukan Allah penipu. Jadi ibaratnya saya perhatian banget dengan tetangga, sudah ditinggal mati suaminya, anaknya kecil-kecil, saya perhatian, nafkahnya saya pikirkan, kebutuhan-kebutuhannya saya pikirkan. Karena kebaikanku membuat janda itu tertipu. Apa saya penipu? Saya terpanggil oleh Allah untuk menolong orang yang perlu ditolong. Dengan pertolonganku yang tulus, sikapku yang yang tulus, yang ikhlas, tidak pernah melukai sesama orang, membuat si janda tertipu dengan kebaikanku. Itu bukan saya penipu. Allah maha baik, sebab baiknya Allah banyak orang yang tertipu, bukan Allah penipu. Huwa qad zammalan temen-temen nyacat sapa Allah kauman ing kaum zonnu kang padha nyono sapa kaum
mislah hadza ing sepadane ikilah rojak wa asarru lan padha netepi sapa kaum ala hubbid dunya warridho biha ing atase demen donya warridho biha lan ridho biha kelawan donya wa tamannau lan padha arep-arep sapa kaum al-maghfirah ing pengampunan ala zalik ing atase mengkono-mengkono hubbud dunya. Allah mencela kaum yang mereka menyangka hal tersebut dan mereka netepi demen dunyo, padahal Allah ndak demen kalau hambanya itu demen dunyo, karena dengan demen membuat hamba itu jadi kawula ning dunyo. Tentu Allah cemburu, kepingine Allah itu semua hambanya menjadi hamba Allah, jangan sampai menjadi hamba apapun dan siapapun. Karena enggak ditegur oleh Allah, datangnya bala ataupun azab ataupun ujian dan lain-lain, tertipu dengan kebaikannya Allah. Jadi tertipu, Allah tidak mengingatkan, Allah tidak memberikan peringatan, Allah tidak mendatangkan musibah. Ini berarti memang Allah itu Ghafarun. Jadi apian, Gusti Allah ki api. Nah dengan begitu diterus ke hubbud dunyanya. Wa tamannau al-maghfirah ala dzalik fasammahum mongko ngarani sapa Allah ing kaum diarani khalfan ing aran khalfan. Wal khalfu utawi khalfu iku ar-radi'u minan nas, wong asor sapa menungso. Wal khalfu utawi maknane khalfu iku ar-radi'u minan nas, menungso kang asor. Faqala mongko dawuh sapa Allah azza min qailin fa khalafa min ba'dihim khalqun warisul kitaba ya'khuduna aradu hadzal adna wa yaquluna sayaghfiru lana. Fa khalafa mongko ganti min ba'dihim saking sause kaum Bani Israil sapa khalfun wong-wong asor warisu kang padha maris kabeh alkitab ing kitab ya khuduna padha ngalap sapa khalfun aradu hazal adna ing bondone ikilah perkara kang asor wa yaqulun lan padha ngucap kabeh saya biru bakal ngapura sapa Allah lana maring kita. Qala dawu sapa Ma'ruf al-Karkha radhiyallahu taala anhu, dawe tolabul jannah utawi murih swarga bila amalin kelawan tanpa ngibadah iku zambun suci dosa minaz dzunubi saking pira-pira dosa. Golek swarga ndak ngamal amalan-amalan yang membuat masuk surga itu sebuah dosa. Wartija usafaah utawi ngarep-ngarep syafaat bila sababin kelawan tanpa sabab iku naun sakwerna minal hurur saking kabujuk. Ngarep-ngarep syafaat tanpa sebab iku satu macemnya kebujuk. Wartija'u rahmatiman lan ngarep-ngarep welase zat. Wartija'u rahmatiman lan ngarep-ngarep welase wong utawa zat la yuta'u kang ora den taati sapa man iku jahlun wa hamkun aran bodoh lan rusak akali lan akali gak normal lan kumprung iku akali gak normal gak beres, mengharap belas kasihan orang yang orang itu ndak ditaati, orangnya perintah ngalor ndak dituruti, perintah ngidul ndak dituruti, tapi kok mengharap belas kasihannya.
itulah penggaweane wong bodho lan akali gak normal. Akali gak normal. Huwa qala lan dawu sapa Ma'rufun al-Karkha aidon radhiyallahu anhu raja'uka utawi pengarep-ngarep sira ar-rahmata ing welas mimman saking zat la tuti'uhu kang ora taat la tuti'uhu raja'u kar-rahmata mimman utawi pengarep-ngarep sira ar-rahmata ing rahmat mimman saking zat la tuti'uhu kang ora taat sapa sira ing man iku khidlanun aran asor wa hamkun lan aran akale gak waras. Wa'lam lan ngerti wa sira annahu setune kelakuan iku laisa ora ono iku fi af'alil haqqi subhanahu wa ta'ala ing dalam penggawe-penggawene Allah apa ma barang yujibu kang majibke apa ma ayyuk mana ing yen to den amanke apa iku siksane Allah. Penggawe-penggawene Allah itu tidak ada sesuatu yang membuat siksane Allah itu aman. Yang membuat siksane Allah itu aman. Jadi siksane Allah tetap tidak aman. Bisa jatuh, bisa enggak. Innama bi af'ali angin pestine iku tetap ing dalam agawene Allah ma utai barang yamna'u kang nyegah apa ma al ya'sa ing putus asa min rahmati saking rahmati Allah. Penggaweane Allah itu ada sesuatu yang mencegah putus asa dari rahmatnya. Jadi ada sesuatu yang mengkesankan janganlah putus asa dari rahmat Allah. Janganlah putus asa dari rahmat Allah. Tapi tidak ada penggawe-penggawe Allah itu sesuatu yang menyimpulkan siksanya Allah itu diamankan. Wa kama la yasunulan kaya oleh ora bagus apa ayu hiro yen to mertilake sapa Allah min lutfi saking welase Allah fi khalqi ing dalem makhluke Allah la yasunu ora bagus apa atoma utama fi jambi ing dalem arah-arahe Allah. Jadi kewelasane Allah terhadap makhluknya itu tidak baik ditampakkan, maka tamak pun tidak baik. Tamak pun tidak baik. Jadi tamak terhadap apa itu kewelasan-kewelasan Allah, ndak usah tamak. Wa yu'manu lan den amanke apa akhduhu siksane Allah wantikomu lan tegese siksane Allah. Fa inna man moko temasatune wong koto akang megot sapa man asrafa idwin ing luweh mulya-mulyane anggota birubu dinari sebab nyolong seprapat dinar iku la yu'manu ora kena den amanki apa ayyakuna yen to ana apa azabu azabiman ghadan ing dalam sesuk. Zat yang motong anggota tubuhnya seseorang yang mulia sebab nyolong seprapat dinar itu tidak bisa diamankan nanti-nantinya bebas saka azab. Aja mbok reken lek nang donya wis ketok tanganmu njurusuk ning ngarepe Gusti Allah wis bebas. Belum tentu. Jadi pepe nyolong kecekel terus diketok tangane bebas. Enggak. Allah tetap mantau atimu tobat apa ora. Lek zahirmu itu penegakan hukum Islam.
tapi hatimu kuwi dipantau oleh Allah. Penyesalanmu itu sebesar apa? Membuat Allah jadi ridho apa tetap murka? Wa qad qalu lan teman-teman dawuh sapa ulama, dawe man za'ama utawi sapane wong iku za'ama lamun ngucap sapa man annar roja iku za'ama lamun nyono sapa man annar roja'a temen satune roja ma'al israri serta netepi dosa iku sahihun bener. Orang yang punya pendapat bahwa roja tapi tetap maksiat itu sah bener-bener wae. Fal yaz'am moko becik nyono sapa man anna talabar ribhi ing temen satune golek badi fil qabri ing dalam kuburan wa qad khannari lan ngurupke geni fil bahri ing dalam lautan iku sahihun bener. Lek pancen kaya ngono cobalah cari untung ning jero kuburan, ning kuburan apa ngekakne geni ning tengah laut. Mekan toh kena banyu mati terus. Wa fil hadis lan iku ing dalam hadis an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu utawi teman satune kanjeng Nabi iku kala dawuh al kayyisu utawi wong kang kuat iku man wong dana kang ngasorke sapa man nafsu ing nafsune man wa amilalan ngamal sapa man lima krono are waktu ba'dal mauti kang tetep ing dalam sause mati. Orang yang kuat itulah adalah orang yang dirinya dianggap hina, tidak menghargai dirinya. Orang yang tidak menghargai dirinya, dirinya tidak berharga. Yang paling berharga ya Allah, sehingga dirinya tidak berharga, sehingga apapun keinginannya tidak pernah dituruti, karena nuruti makhluk yang tidak berharga. Jadi nuruti Allah saja, itulah orang yang kuat. Wal ajizu utai wong kang lemah iku man wong atba'a kang ngetut mburekke sapa man nafsu ing nafsune man hawaha ing kesenengane nafsu. Orang yang lemah, orang yang tidak mampu, orang yang tidak mempunyai kekuatan adalah orang yang selalu mengikutkan nafsunya terhadap kesenangan-kesenangannya. Kesenengane nafsu opo? Nafsune diikutke kono melok kono. Membiarkan nafsu ikut terhadap kesenangannya, itu namanya orang yang lemah, yang apes, yang tidak mampu, yang tidak kuat melawan nafsunya, menghalang-halangi nafsunya, menundukkan nafsunya, berarti lemah, tidak mampu menundukkan nafsunya. Nafsunya kepingin ngene, gak mampu ngalang-alangi, berarti wong lemah. Wa tamanna lan ngarep-ngarep sapa ajiz alallahi ta'ala ing atase Allah al-amaniya ing pira-pira pengarep-arep. Wa qala al-Hasan radhiyallahu ta'ala anhu inna qauman temen satune kaum iku alhadhum nungkulake ing kaum apa amaniyul maghfirah pengarep-ngarep pengapuran hatta kharaju sehingga padha metu sapa kaum minat dunya saking dunya walaisalan ora ana iku lahum kuti kaum apa hasanatun kebagusan. Kaum telah disibukkan oleh pengangen-ngangen maghfirah. Jadi sehari-harinya meyakini Allah ngampuni, Allah ngampuni. Sementara tidak ada usaha-usaha yang menyebabkan Allah ngampuni. Tidak ada. Mati-mati
mereka tidak membawa kebaikan. Yaqulu ngucap sapa akaduhum salah suwijine kaum ngucapake uksinu gawe bagus sapa ingsun azzonna ing penyono birabi kelawan pangeran ingsun wa huwa khali utawi akad iku yakdzibu goro. Jadi mereka telah berbaik sangka dengan Allah. Mereka berkata, aku telah berbaik sangka kepada Allah. Allah itu Ghaffarun, Maha Pengampun. Jadi berbaik sangka. Persangkaan baiknya mereka itu logoroh. Kalau memang baik sangka, lau aksana lamun gawe bagus sapa akad azzonna ing penyono birobi kelawan pengirani akad la aksanal amalah mongko yektine gawe bagus sapa akad al amala ing amal. Kalau memang benar-benar kamu baik sangka terhadap Allah, tentu kamu juga berbuat baik amal. Amalmu nggak pernah mbok baiki, kok ngaku-ngaku baik sangka. Baik sangka itu tidak hanya di mulut, buktikan. Caranya membuktikan amalmu, buatlah baik. Wa dalalan lan moco sapa Syekh Hasan qala Allah azza wa jalla wa dzalikum dhannukum alladzi dhanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum minal khasirin. Wadzalikum utai mengkono-mengkono penyono iku dhannukum penyono sira kabeh allazi kang dzanantum kang nyono sira kabeh birobikum kelawan pangeran sira kabeh ardakum ngrusak apa penyono ing sira kabeh fa asbahtum mongko padha dadi sapa sira kabeh iku minal khosirin golongane wong-wong kang rugi. Baik sangka terhadap Allah itu dalam mulut lan pikiranmu, tapi reaksi yang mencerminkan baik sangka itu lu tidak ada. Rupane amal baik. Wa kana lan ono sapa Syekh Hasan iku yaqulu dawuh radhiyallahu taala anhu ibadallah. Oh kaulo Allah ittaku padha wedya sira kabeh hadhil amaniya ing ikilah pengangen-angen fa innaha moko temasatune hadhihi iku audiyatul halakah pira-pira jurang kerusakan tahulluna kang padha mlebu sapa sira kabeh biya ing dalem audiyah. Wallahi demi Allah ma'atallahu abdan ma'ata ora paring sapa Allahu Allah abdan ing kawula bi amani sebab angen-angene abdan ora paring khairon fid dunya wala fil akhirah ing kebagusan ing dalam dunya lan akhirat. Demi Allah, Allah tidak akan memberikan kebaikan terhadap seseorang sebab angen-angeni. Demi Allah, Allah tidak akan memberikan kebaikan di dunia dan akhirat terhadap seorang hamba sebab angen-angen tanpa ada pembuktian. Huwa katabalan kirim layang sopo Abu Umair al-Mansuriyu ila ba'di ikhwani amma ba'du fa innaka maqaddama satune sira iku qad asbaghta teman-teman dadi sapa sira iku tu amilu ngangen-ngangen sira bituli umrika kelawan sakdawane umur sira wa tatamanna lan arep-arep sapa sira Allah ing atase Allah al amaniya ing pira-pira pengarep-arep bisu fi'lika kelawan eleke penggawe sira.
kalian ngarep-ngarep sepanjang umurmu, dan kalian angen-angen terhadap Allah. Perkara-perkara yang diangen-angen dengan buruknya perbuatanmu. Wa innama tadribulan angin pestine mukul sapa sira hadidan baridan ing wesi kang adem. Kowe iki apa ki maloni watu sing adem. Ya sampai kesel ora bakal gepeng-gepeng itu wesi. Ha kudune dibakar dhisik. Lek wis dibakar baru dipukul pakai palu bisa gepeng. Kowe ngangen-ngangen maghfirah Allah tapi perbuatanmu elek. Padha karo maloni metili besi adem. Matlabul arifin minallah utawi pemuri wong-wong makrifat minallah saking Allah Ta'ala iku asidku temen fil ubudiyah ing dalem oleh ngabdi wal qiyamu lan jumenengi bi hukukir rububiyah kelawan hak-hak sifat pangeran. Matlabul arifin min rabbihim utai pengarep-ngarepe wong makrifat min rabbihim saking pangerane arifin iku a'la luwe luhur min matalibi ghairihim katimbang pemuri liyane arifin. Harapannya, tuntutannya orang-orang makrifat dari Allah itu lebih luhur daripada tuntutannya orang lain. Sawaun iku podo kokanu ono sopo ghair iku ubadan piro-piro ahli ibadah au zuhadan utawa piro-piro ahli zuhud au ulama utawa ulama. Baik orang lain itu ahli ibadah, ahli zuhud ataupun ulama. Lianna matlabal arifin krono temen satune penyupri wong makrifat min rabbihim saking pengirane iku innama huwa angin petine utawi penyupri iku asidku temen fil ubudiyah ing dalam oleh ngabukti iku asidku tenanan fil ubudiyah ing dalam oleh ngabukti wal qiyamulan jumenengi bi hukukir rububiyah kelawan hak-hake sifat pangeran fakot mongko khali bloko. Jadi yang diharapkan oleh orang-orang makrifat ialah bagaimana supaya diri ini betul-betul ngabdi kepada Allah. Jadi ya Allah, jadikanlah hamba ini hamba-hamba yang betul-betul ngabdi dan menegakkan hak-haknya Allah. Allah itu kudu dipiye, harus dibagaimanakan, itu ditegakkan. Allah ojo sampai digelaki. Nah, sehingga apapun yang membuat Allah gelo ditinggal. Allah harus dibuat ridho terus, sehingga apapun dilakukan agar Allah ridho. Jadi apapun dilakukan, walaupun itu bukanlah sesuatu yang harus dan wajib, demi mendapatkan ridhonya Allah, apapun dilakukan. Nah, seorang istri, ibu-ibu rumah tangga, kewajiban ente, kewajiban ibu-ibu, buatlah suami itu selalu ridho. Ridho Allah fi ridho zaud, buatlah suami itu ridho, sehingga apapun lakukanlah agar membuat suami ridho, selama itu bukan maksiat. Bikinin kopi bukanlah kewajiban ibu, tapi kepingin mendapatkan suami ridho, kepingin membuat suami ridho, dibikinkan kopi. Mencuci bajunya bukanlah kewajiban ibu, tetapi demi ingin membuat suami selalu ridho, dicucikan bajunya. Gendong anak kecil
senajan itu anaknya. Itu kewajiban suami, tapi demi mendapatkan ridho suami digendong, disusoni. Semuanya dilakukan ibu-ibu itu 99% bukan kewajibannya. Kewajibannya ibu-ibu itu cuma taat, membuat suami selalu ridho. Itu masak bukan, nyuci baju bukan, ngomong anak bukan, nyapu halaman bukan, masak nasi bukan. Itu semuanya suami. Tapi karena ada perintah, buatlah suamimu selalu ridho. Mung sayangi bertahun-tahun dijalankan, piye ning ngarepe Allah gak oleh pahala. Kenapa kok gak oleh? Mergo oleh nggaweni kopi, masakne sego, ngumbani baju, itu mengharapkan imbalan dari suami. Suami ben tambah sayang. Ya wis, jangan mengharap ganjaran dari Allah. Mergo ora nuruti perintah Allah. Tapi nuruti perintah nafsu, mengharapkan imbalan dari suami, bukan imbalan dari Allah. Wa tala dzalikum Fakot mongko kali bloko min ghairi muraati khazin, saking tanpa ngrekso kepentingan. Jadi tuntutane, harapane orang-orang makrifat itu ingin bersungguh-sungguh ngabdi hanya kepada Allah. Jadi apapun yang membuat Allah ridho selalu diusahakan dan menegakkan hak-haknya Allah. Allah itu siapa dan hak-haknya harus bagaimana, tanpa memikirkan kepentinganku iki pengen ngene pengen ngono, ndak dipikir. Wala baqa'a lan wala baqa'in ma'an nafsin, lan ora tetep ma'an nafsin serta nafsu. Wa kullu man utawi saben-saben wong adahum kang sakliyane, adahum kang liyani sapa man ing arifin, iku lam yufariku ora bisa misai sapa kullu man al khuzuza ing kepentingan wal aghradu lan ing pira-pira sejo fi matalibim ing dalam pira-pira pemuriye man. Selain arifin itu tidak bisa membebaskan diri dari kepentingan-kepentingan, tetap punya kepentingan. Rajinnya ibadah malam, rajinnya zikir, setiap detik zikir, punya kepentingan. Kepentingannya opo? Nyelametke diri dari neraka, ngenakne diri mlebu swarga. Jadi mikir ke diri. Wa qota amalan teman-teman wis dingin min kalamil muallif, saking dawuh muallif rahimahullah taala, apa sing taqaddama khairuma, dawuh khairuma utawi luwih bagus-baguse barang tatlubu kang murih sapa sira ing maminu saking Allah, iku ma barang wa kang utahi Allah iku talibu zat kang murih ing ma mingka saking sira, sebaik-baiknya perkara yang kamu minta dari Allah, sebaik-baiknya perkara yang kamu nuntut dari Allah, sebaik-baiknya perkara yang kamu berharap dari Allah, itu perkara yang Allah mengharapkan perkara itu dari kamu. Allah mengharapkan perkara apa dari kamu? Engen-engenen kowe dilahirke nang donya iki lho, Allah mengharapkan apa dari kamu? Apa Gusti Allah ki mengharap supaya kamu kerja? Lek kowe ora kerja, kowe ora bakal kowe panganan kowe ngono to. Kok sak umurmu mbok entekne kanggo golek bondo. Allah ki mengharapkan kamu taatlah.
Jadi taatlah kepada Allah, apapun yang diperintah taati. Jadi ku anfusakum wa ahlikum naro, jaga dirimu dari neraka. Allah mengharapkan kamu untuk menjaga diri dari neraka. Ndak perintah jagalah dirimu dari kelaparan. Carane piye ya Gusti? Kerja ben gak lapar. Ndak enek ngono kuwi lho. Iku sing perintah nafsumu. Lanjur kowe iki kawulane nafsu apa kawulane Allah? Mula selain orang yang makrifat pasti punya kepentingan-kepentingan. Qala Sayyidi Abu Madyan radhiyallahu taala anhu, satana aduh banget bainaman ing dalem antarane wong himmatu kang utawi sejane man iku al khuru midodari wal kusurulan omah panggung wa bainamanan ing dalem antarane wong himmatu kang utawi sejane man iku robus sutur ilangi aling-aling wa dawamul khudur lan langgenge hadir. Jauh-jauh perbedaannya orang yang niat dan tujuannya itu bidadari rumah-rumah di surga dengan orang yang niat dan tujuannya itu menghilangkan satir penghalang antara hati dan Allah, yang tujuannya adalah ingin selalu khudur di hadapan Allah. Jadi hidupnya dihabiskan untuk memerangi nafsu agar hati ini tidak terhalang terhadap Allah, agar hati ini selalu khudur di hadapan Allah. Sementara yang bukan orang marifat sing diuber-uber kuwi lho midodari. Midodari ki apane? Enak, sing enak apa? Gentalu. Berarti kowe iki kawulane gentalu. Inomen. Ganteng-ganteng dadi kawulane manuk. Basatoka beber sapa Allah, basatoka mbungahake sapa Allah ing sira kaila yubkika drapun ora netepake sapa Allah ing sira ma'al qabdi sertane susah. Wa qabatoka lan nyusahake sapa Allah ing sira kaila yatarukuka supaya ora ninggal sapa Allah ing sira ma'al pasti sertane bunga. Wa akhrajaka lan ngetokke sapa Allah ing sira anhuma saking karu-karune kaila takuna supaya ora ana sapa sira iku lisaiin kedue suwiji-wiji dunau sakliyane Allah. Allah membuat kamu bunga. Tujuannya apa ya kok digawe bunga? Tujuannya Allah itu tidak kepingin membiarkan kamu susah. Allah tidak menginginkan kamu susah, dan Allah membuat kamu susah karena Allah tidak menginginkan kamu bunga, dan Allah mengeluarkan kamu dari kedua-duanya karena Allah tidak menginginkan kamu itu miliknya sesuatu selain Allah. Kamu itu miliknya Allah. Lek kowe susah, saben dinane susah, tentu kamu akan berjuang untuk melepaskan diri dari susah. Berarti kowe diperbudak oleh susah. Kowe iki budakku, apa budake susah? Kamu selalu berjuang untuk lepas dari susah, nyambut gaene sing mempeng ben apa? Ben sugih, lek wis sugih gak susah. Oh, berarti sehari-harinya berjuang melepaskan diri dari susah, diperbudak oleh susah, siang malam pengen keluar saka susah. Lek bunga yo diperbudak oleh bunga, takut bunganya hilang, setiap malam ditunggu samar mobilnya dicolong. Mergo bunga terus, samar omahe diantem wong, diantem maling. Dadi kawulane bunga. Kemudian Allah membebaskan kamu dari kedua-duanya, bunga ya ora, susah ya ora. Karena Allah tidak menginginkan kamu itu miliknya siapapun dan apapun kecuali Allah.
al qabdu utawi wallahu a'lam bissawab.